Uripku liwat wayang kuwi ya tak nalurekke. Heeh. Uripku saben dinane ya tak nalurekke. Ngopo, Mak? Aku ngarang lagu lho. Oh ya. Sadurunge mengko Mas Kentit nembang Dadi Ati karo Mbak Niken. Oh ya. Wis engko ora apa-apa kuwi Mbak Niken tak sili sithik Mas Kentit. Umpama mengko sampean arep nembang karo Mbak Niken nggonen sak maremu mergo Mbak Niken kuwi piyaine freelance. Oh ya. Ayo Mbak Niken. Jumeneng Mbak. Oh ya. Disepoti apa, Mak? Sepote Slendro. Oh ya, buka saron. Laras jeneng karawitane piyagane sumelek kabeh rasane ayo ayo pasangane sindene nanging anturane pancen sepote tak sesuaikan lho. Apa? Kok disesuaikan? Lah iya to, ansor laras jeneng karawitane wiyagane sumeleh kabeh rasane. Oh ya. Sumeleh ki tegese ora ana sing kemrungsung mikir utang lan sak panunggalane. Iya. Dadi ra ndek isin nek ndek utang ora dipikir ki. Wah, wablas ora ndek isin. Raiwe mbok duwe apa ora kok iki. Iya. Ayu-ayu pasoryane sindene nanging ngantukan emane mergo sinden ki lasem urung muni kuwi wis sok ngorok. Mboten lho. Lho saksine penonton Bapak Ibu sindene mboten ngantuk nggih Pak Bu. Mboten lho, le mirsani kan Bapak Ibu. Lah pek neneng kene, nek ning wayangan ning Gunung Kidul kono kuwi wah. Estu tenan. Lah saking semangate sowan wonten Tangerang. acara IKG menika nggih. Nggih Mas Yusuf. Nggih. Kowe mau wis ngemol urung, Mbak? Kula Heeh. ngemol wau nggih, Oh, mlebu mall. Nggih, mlebu Derek teng mall. toilet. Oh. Tak kira nek shopping kaya. Mboten. Apa-apa enek kaya. Iya. Nggih, mengucapkan selamat ulang tahun kagem IKG ingkang kaping 55 tahun. Nggih, wah sudah. Wis saumure Seumurane Pak Pardi. Pak Pardi, nggih. Semoga semakin jaya, semakin sukses dan semakin kompak. Amin, nggih. Amin. Luar biasa IKG. Wis saumure Pak Pardi, saumure Pak Ibung. Iya. Kowe aja klewo-klewo karo Pak Pardi. Oh iya, iki Pak Pardi ning Tangerang kene iki wis cara kene iki sesepuhe Tangerang iki Pak Pardi lho, Mbak. Biyen lho. Terkenal nggih Pak Pardi. Nggih, pun terkenal elek. Mboten kok nggih. Ora guyon kok ya. Nggih. Apa kae gleleng Pak Pardi bengi iki nyekel nyawane wong pirang-pirang. Heeh. Nggih Mas Yusuf, alhamdulillah saged pinanggih sedulur-sedulur perantauan wonten mriki. Nggih, Mbak. Nggih. Sedaya IKG saking Kapanewon segunung kidul. 18 Kapanewon. Nggih, alhamdulillah. Nglumpuk kabeh. Nggih. Iya. Mau penjenengan Ibu Bupati ya wis rawuh ning Sampun. anu ndelalae rawuhe keduga saged rawuhe mau awan lho anu Mbak. Nggih. Iya ora apa-apa. Nembang Mbak. Apa? Nggih, wonten dawuh. Lagune Inyong. Oh ya. Oh iya, iki aku ya ana akeh request ki diwaca saiki monggo. Kok bae. Oke, Iya baik. iki bismillah ngerilis lagu lho. Oh iya, ngerilis lagu ora kowe sik nembang. Ora men diwakili Mbak Niken. Sing duet niku. Nen? Sing duet. Oh kowe duet kuwi dadi ati karo Mas Kendit kok engko kok. Oh niki sik pundi? Sing judule Ngimpiku. Oh ya. Lagumu iya. Dibawani sithik Mbak. Duet nggih kalih jenengan nggih. Bawane apa? Perdana niki soalnya. Oh iya. Nggih. Tak disiki ya. Monggo. 5 Mas. Ora nek gelo. Iya. Aratriatis ngiresati saya
pi Ratriatis ngirisati sepi tegese apa mak dadi wong turu tengah wengi heeh cokoti nyamuk ayo to heeh ndelalae wancine wanci ketiga dadi ademe iki nang ati nganti sir-siran lho oh ya jane iki bawane iki nyeritake wong rondo dadi ora duwe Ceritane napa? ayo wayangmu ya mbak Wayangmu nano neno wolong semapyar no neno mrucici tra tahane cakepane sing bener wolong sumabyar meruji ora muji engko Mas muji ya meruji lho meruji aku kuwi pinge menghiasi wong kula nggih meruji kok Pak. oh meruji ta Nggih oh kupinge kupinge selen kok ya iya nonano ratape nolo mong bisa nangis kang kadya melati ayo digongke bareng karo aku oh ya angel lho mak ben bareng ki angel lho ayo wis kok nek ora pas piye ayo dipaske kanca-kanca semene oke ya iso do ngepaske wangi ngepaske kok ora iya si loro telu kondom rebuk kal telu loro sing gawe iki aku tak gongke telu iki kok ngeyel oh Ya. mboten nggih manut Nggih. kok nek ora dibayar aku oh iki ora tak bayar wis sugih kok ora sugih mesa entuk PKH kok ora ora ya lah aku kan termasuk wanita yang perlu diopeni jadi ya itu PKH yuk tembangke mbak duet nggih niki gantosan nggih heeh kowe sik rinten pantai raning dalu mengantuk ratamu watetus ngabir-abir citramu mongpet ngetok madyaning ratri gawe apa keselena kira-kira kawulung maya nunggari itu karena kriya karena sakamamu nyambur gawe sing temen lakune tanganmu
neruske. Iya. Noyo paket menyawangku gregan mewungu saka ing nendraku puji wadah sing rasaku nanging lega yen mung ngimpiku monggo Mbak. Rinten pantaraning dalu mangantu krap tamu wampetus citramu wong beta madyaning ratriku Apolong ayah mengariku Kanan kriya Rana sabawamu Rasa morian netraku dadi pakaryanku nyambut gawe kudu sing papan lakune keponang Iyo kape sari kamu gongno sisan Mbak. Oh iya. Niki sing nutup kula. Iya dong. Nek sing nutup aku kok ndak gelo sampean. Iya. Mbak mboten sah ditutup mengke nek ajeng dienggo meneh. Ora. Mboten. Ya. Naya paket panyawangku gregan wungu saka ing Matur nuwun, Mbak. Nggih, Iya. matur suwun. Iki urung Tepuk ana tangan kagem sampirane. Mas Yusuf. Menika Non? lagu karyane Mas Yusuf, nggih. Nyuwun tepokipun Oh, Bapak nggih. Ibu. Matur Nggih. nuwun. Jan. Ha kemo sing keplok ming wong sithik tak kira nek ngece kemo. Ayo lagune Mas Yusuf kok ora dikeploki. Iya. Matur suwun. Ora apa-apa ora dikeploki. Ngeplokno nek ora nyawer terus ngopo? Ah iya. Ya nyawer lho. Mengko wonten Pak Sulardi wonten, Pak Oh, Saimo wonten. Mungkin nyawer sedaya Pak Edi. Nggih, Pak Suyanto wonten. Suyanto, Komplit. Pokoke beres. Pak Darwanto enten. Nggih, sedaya kemawon. Oh, ya.